Yuk. Apa timen ya? Yuk. Aku ora bisa lali yen sliramu pepujan ning ati. Yuk. Nantian sepisan ketemu nanging gede rasa tresnaku rina wengi tansah tunggu ngarep-arep sok kapan balimu. Sliramu sing tak tresno karwane wong liya. Aku wis kepacut tresno nanging ati ku gawe lara. Neng ngopo Yuk. sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa. Atiku keronta-ronta duh Gustiku lan nyuwun ngapura. Yo. Hey. Agansa Putra Timur Laut. Purnomo Production Bro. Sikat yo. Wong ayu cinta tresna no wengi kutai pipi. Aku ora bisa lali mung sliramu pepujan ning ati. Nantian sepisan ketemu nanging gede rasa tresnaku rina wengi tansah tunggu arep-arep sok kapan balimu. Mas Waya aku wis kepacut tresno nanging ati ku gawe lara. ampun kesesongoten niku alon-alon Oke, gak baik. suka aku ngono. Tentunya tidak mengeras hormat untuk penjoget Hah? menyesuaikan diri dari Oke. pihak panitia telah mengasih tempat, tentunya ingat batasannya. Yuk, demi keamanan kelancaran pada malam hari ini tentunya kita jaga untuk mempereratkan tali persaudaraan, tali persahabatan untuk kita semuanya bolo. Yeah. Yuk, masuk. Neng apa sliramu tega Asoy. Aku